Subhan walhamdu wala ilaha il wallahu akbar. Ya Allah, walam tazal umulan sak teruse kaji Nabi lahir Pak. Ngarasi Gusti Allah goncang Pak, angin ngarasi Gusti Allah padha horeg goncang mergo Kanjeng Nabi lahir, saking senenge semua makhluk di bumi membaca istighfar, membaca tasbih, bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piye Mak, dong apa ora Mak? Dong mboten Bu? Nah cara saiki ya ditumbangno ngeten. Ing kutha ing Mekah kono lahir jeng Nabi, den utus Gusti nggawa pakerti kang mulya. Cocok? Cocok? Do bungah ati makhluk ing bumi, do suka-suka kabeh do pengin ngrumati. Yuk Al Antik lagune Taman Juruk bersama Diva Audio Band Orang Ngantuk. Allahumma shalli ala Muhammad. Lagune lawas. Shallu ala Nabi Muhammad. Bulan kalah padang
lanjut toh. Hukum manungso lahir nabi akhir zaman. Ojo manuto nabi kita yen siro biso solawat yake hono disapaati lan ditulungi lan perintahe weling ojo nganti lali. Salawat mane ya Rasulullah salam ya Rafi'asha ya Rafi'asha ni wadarati harta tariyati ya uhailal ju ya uhailal ju wa karami. Allahumma salli ala Muhammad. Piye mak masuk mak lumayan kenek nggih tombongan. Nggih ngapunten Bu, aku ngerti nek jenengane wis ngantuk. Teklak, teklak.